kowe jaran Gepang ana maknane. Ha iya. Lenggeran eling ngongger sekok marang pangeran. Ahli nglengger kono masane joget, masane ibadah, aja lali ibadahe. Topeng ketembung taufik manane pituduh. Topengan taufikon pira-pira pituduh, joget sing mengko pituduh. Oh. Wayu apik kabeh. Aku ndek topengnya warna-warna. Apa itu? Kebugiro, jangkrik genggong, suntoloyo, surung dayung, sumyar-sumyar, gondang keli, siripiti, melik-melik. Kan duwe kabeh lho biyen joget. Aku sadar dadi kiai, saleh sing ngundang. Nek ora ngaji ora bakal ayo. Ki kabeh ana maknane. Contone, Kebugiro. Jugete Jelgadrah. Dadi wong urip aja kaya lakune Kebugiro, Jelgadrah uripe. Dudu wae ora mang mbok akoni, dudu wae ora mang mbok miliki. Nek pancen kepengin sawahe apa nek ngambake sawah aja nggo pacul, nggo dhuwit nyongkel dhuwure karo duel ngisore. Ora malah dhuwur gacruk plotroke ngisore. Wis sun jenenge Kebugiro. Sontoloyo, menteri sing muni itu banjir bandang membawa kayu lapuk kayak ngarit tapuk cangkeme kae. Menteri pekok dadak-dadake menteri kayu lapuk ana nomor serine anyar-anyar terus dikethoki kok kayu lapuk. Menteri matane picek. Menteri balul-balul nek. Ha kowe Sontoloyo mangkelake jeneng. Gondang keli, wah, kowe pitutur luhur. Saya akeh wong tua sok lali karo anake. Duwe pitik jementir, maghrib urung bali RT takoni, Pak RT ndak prisa pitik kula. Bahasa anak wis beduduk lemu kae, rada ayu rupane, jam 11 bengi wedok urung bali ora takokake bali meteng mudiar saiki. Puspito harum
sriring samirana hamre ning priya putraning Sunggir bocah gagah Wijasena Sena nyaket marang Kanjeng Ibadah sunawe caket sun raketake ya semono tresnane wong tuwa marang putra najan to anakmu Wijasena watine bungah awit wong tuwa sing koyo tresnane marang anak-anake padha pasuki ngonmu ngadhep ngarsane Kanjeng Ibu Sena itu pantungane Kundi lan suwiji apa anakmu ngatur sembah bekti marang sliramu Kundi buku yo ndak tau pucuk pangestune Kanjeng Ibu wae Tampanana lamun bisa tak gegem nangasta tak pundi mustaka tumapak Jojo dadi jimat menggunaku ngir Wijasena sawise prayoga ngadhep dadi kecut ing ati kaget penggalihmu putra bilang-bilang tak timbali tanpa kinanten kakang kelawan adi mula aku takon kenangane apa sing mbok timbali mung anakmu sing mulang tata Sena apa sak sedane wong tuamu Sinun Prabu Pandhudiwanata ibu randene bungamu tansah membeng sungkawa wong mati ora semanggetune tangis ana sedina kaping 7 raga bakal bali ora bicara takon karo Pak Matulani wong gek apa udun sing wis mati kok ya wis Sena apa ibu susah orang getuni wong wis mati pati repi tangarca pada kudras ning Gusti sing kabeh menungso bakaling nampa kabudulur nang condong maca tengah iya ning titenane wong condong maca tengah sing cepak patine iki ana 3 perkara apa siji lalen angger wong condong wis di penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah weki rondo pinggire apa ya ana informasi saka kacine Lutfi anak nang kono duwe nanggere decer-ecerane ya lali ora dupeni sing ngomong sapa kacine Halim utang mbakyune omahe nang ngarepe kok lali ora nyarutang tandane wong condong wis mati Allahumma amin ya mati ra gelem amin ya mati sing nomor 2 ngantukan lho kok ngono mayit iki lak rata-rata merem ora ana mayit mejijil angger wong wis merem-merem kok nang mulai Israel biasane matine luwih dhisik kula kedo melek sing nomor 3 lungguh lendean lho kok ngono sinden cocok lungguh lendean nek mati nom eman-eman engko dudane tak do glayaran
Lho kok ngono, wong nganggo selingkuh lendian tandha raka wis abot nyangga nyawa timbang abot swanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing dawuh ngono ulama saka ngendi asmane sapa, kitabe apa? Dudu ulama ngger sing ngomong ming Usman Ridho. Tak kira ulem ning ora kuwi ya ngger. Ibu susah awit ibu nampa wis sing kudu mantar pansumpenan. Lamun wong tuamu Nuwun Prabu Pandhudewanata Seda nanging ora entuk jatah ing swarga sina. Wicusena satriya kakang piteksa budhek wak simperjojo. Klereng lamunan-munan diko beda klereng ing Simaludra. Kunti tali broto ibuku, iya Sena, anakmu bocah kurang tata. Krungu kabar bapakmu seda ora entuk swarga bronto atiku. Iya. Mula prasetya ora bakal nang condong nek urung lakon munggah swarga bapakku Pandhudewanata. Jagat syukur alhamdulillah ora rugi angonku mondhok-mondhokake najan tamben kataman tak dolke wedhus siji ning kena tak ugemi pokang dadi kandramu Sena. Wicasena Satra Pandhawa guneman ya sepisan ora kasembatan tak gawane mati. Bagus wong to bakal melu ndedonga saka condong nggih kasembatan jangka sedya kang utama nggonmu bakal mleh swarga wong tuwa. Donga pamuji jaluk budal ingkang prayoga ngati-ati tan ya teka mangkono sampun paripurna dipun dawi Kunti tali brata tumanduk ingkang putra Raden Wijaya Gregah Yayah Sinipi. Kesahipun Raden Wijaya mun katunggus wan sang guru Begawan Durna ing kapandhitan Sukalima Resi Kumbayana. Najan Raden Wijaya bocah kurang tata swan kula boten tilar subasita. Tilung lamun cina lakune Wijaya ya wonten tanpa larapan.
pandhita kang mengudar pangandika ngudar ngelmu kang sanyata limpat ngudar ilmu samudana aja pamadyan ning loga panggul tombak mentang gendewa lole kandhap laku dismanyar-manyar slika dina kabeh gantel bondote handel ora sisip nggonku tulu praptaning Wijasena ngger padha pasuki anakku ngger Wijasena bener kok kang dadi dawuh Durna bapakku Wijasena sing teka entuk pantu ngamuran Swijapa anakmu atur sembah bekti marang sliramu Durna guruku ngeleh loli kandhap laku dismanyar-manyar ya ndak tampa ngger bekti laku cengkang papa tampan ana undi mustaka tumapak jaja dadi jimat mengkono sawise prayoga ngadhep menawi gati apa kowe dadak bengi-bengi gedarang-darang turing condong kene bakal takon apa ucare kok bakul sinabi wara kabar ndak tampa saka ibuku Kunti Talibrata bapakku sedo jalur entuk swarga ki bener apa ora Durna bapakku coba sawangen ning kaca paesanmu emeh luli kandhap laku dismanyar-manyar ndak sawangen ning kaca paesan ning mak lampir biyen malam Senin nang Dosian Yo Mariatun nonton Tun Juwaria Bayu Rondia Lek Rom Nurul Mbah Urip bener lah kok Siti meneh bener lah mun Sunan Prabu Seta ora entuk swarga ki pancen bener mula aku takon anak pengen bekti marang wong tuwa sing seda goleki swarga bisa apa ora anak pengen bekti marang wong tuwa sing wis seda goleki swarga bisa apa ora ngono iya aku NU ora NU nek NU bisa nek liyane mbok aku dudu rombongane yen ngono bisa abot sanggane rawi-rawi rantas malang-malang putung aja meneh ming dewa tak singkirke bagus yen pancen sliramu kepengin ndek swarga wong tamu sing wis sedo anakku ngger Kirna kok Kirna Sena ki bojone Pariyah Drandan siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari luru banyu Perwitasari kanggo apa Durna bapakku kanggo siram jamas supersik lahir lan batin yen wis kelakon siram banyu Perwitasari resik lahir lan batin kunjur kepiye nek wis resik lahir batin nggih selama ingkal-ingkal luru kiblat papat puncer siji kiblat papat puncer siji nanti panggonane Durna bapakku Gusti Allah dawuh nang Quran fawali wajhaka syatrul masjidil haram Durna pinter dalil Quran Durna pondokan nek wis ketemu kiblate njur kepiye nek wis ketemu kiblate ngger selama inggal-inggal manangko puja manembah ngibadah marang Gusti Allah kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5 syukur tambah qobliyah ba'diyah kanthi cara sedekep astanira nutupi babahan hawa sanga Wijasena kudu manembah marang Gusti kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5 suku tak tambah sunat-sunate aja ninggal wiridane ndak dikira nyukcul ke basa apa Inggris cara Jawa munyuk ucul lho kok ngono Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh malam yakun fi wirdun fa huwa girdun artine apa matur Pak Kyai Mualim
ora diterangake sapa wong ora iso wiridan monggo dheweke kethek lho kok ngono aku ora tau roh kethek wiridan padha berarti ora wiridan kethek anggonku manembahkan dicara sedakep tanganku nutupi babahan hawa sanga sing tak takokake babahan hawa sanga ki pratilane apa iki bolongan hawa cacahe sanga dumurung nang raganing jalma menungsa nara ditutup nganggo ibadah gedlarung tumindak angkara murka menungsa maksiat ning gara-gara bolongan hawa cacahe sanga cara wong condong kok buntet-buntet mesti ora ana maksiat iya nek ora ana mana nang apa buntet di bolongan hawa cacahe sanga ki pratilane apa pratilane tutuk siji iya irung loro bolongane ditung 3 mripat loro 5 telingan loro 7 sing loro goleki dhewe kapan pas adus ambok golekake prek kowe waji kok prek lakune durna kaya ngono ngeyel wae anggonku manembah ibadah gawe apa minta jatah ing swarga bocah murang tata ngene nek donga apa diijabahi aja kuwatir ngger Gusti Allah ki zat kang welas asih tanpa pilih kasih ora percaya takon Mbak Yusulasih sapa bojone Mardi nek bojone Mardi dudu Mbak Yusulasih Darsih oh bener nih saka kene asline Martine Nayu kaya ngono kuwi aku padang hatiku takon sak perkara nang ndi panggonane banyu Perwitasari telenging samudra adoh tau ya pamit budal wong tuwa melu ndedonga saka condong kan kasempatan Joko Setya kang utama nggonmu bakal mlebu swarga wong tuwa ning sadurunge budal pirek nglak wedange duwe meneh iya tak umbene wis ombe ngger wis legi ora blas wedang putih aku wae legi kok ora ana larutan penyegar cap taki 3 barang arak wehke sapa sing nyinden njaluk pamit budal wae prayoga njaluk Arga Wijasena
Bangsara Maruta yaksa mangananong siung nyomawan wangis Hong tete iwang kala lutra ibra satya kadro jag-jagan condong sawa satya panenggak ing Pandhawa Wijasena aranku lha kowe sapa tepungake aku Kang Raditya kala Dajjal laknatullah sapa Ditya kala Dajjal laknatullah buta jenengane aneh buta anyar jag-jagan terus condong dikarep apa ngetutake jangkai sikil kerjati ati tekan didudu urusanmu semak jawabanmu ya mana karo Pak Haji Ali pernah apa? Bolo karo Kang Matolani ya bolo Tofane Kendil ya bolo mungsuh aku kowe aku nderekke Pak Kaji dari para kiai dari para tokoh-tokoh masyarakat ngajak umat padha taat ngibadah men slamet donya akhir dianggap musuhmu jalaran apa ya ngono-ngono ki program mungsuh aku tak takon nang negara iki ana palamu ana mungsuhmu ora ana sapa palamu sapa mungsuhmu mungsuhku pejabat sing jujur sing adil sing miriki sejahteraning rakyat pejabat ngono ki model mungsuh aku balamu balen aku pejabat sing garong duiting negara nguntal badhok duiting rakyat iki blenduk model iki balane aku nek ngono aku tak takon gayus kene karo kowe pernah apa ponakan Ahmad Fatona Hadi sing korupsi proyek EKTP ke sapa aku kirik ora entuk muni ngono kowe wah ora apa-apa nek buta kowe bebas nek kiai ora entuk sing tes muni iki sapa buta nek kiai ora entuk kiai kok muni kirik ora entuk nek kiai ki segawon alit kaya sing korupsi balamu balen aku kabeh aku bakal goleki swarga wong tuaku sing wis sedo anak saiki mulya uripe nang condong sing labuh dhisik wong tuwa sing rekoso dhisik wong tuwa ya mbah-mbahku ya bapak mbokku sing wis sedo tak goleki swarga aku balamu apa mungsuhku kowe gelem minggat ora bakal minggir ora gelem minggir lakon tak idar wah kokok gede
saya daluara sambyor kang lintang kumedhap wayangane kiai lak rada cepet ta jejer pindho begalang langsung goro-goro iya bar goro-goro jejer pisan maning terus pamit kaya kowe Desanya Madya Ratri lumrang kandaning pus pito karyaning budyane sang bicara ambrengan lir swaraning madu bronto lir swaraning madu bronto menyungsum sarine kembang sampun paripurna nggih Pancakara Raden Wijaya Mengsara saksa dak jalak nakuwa keseseryuda majar sang dak jalak natuwa kita Raden niku swarga manungga puja manembang ibadah marang Gusti Allah kang Maha Kuwasa puja astungkara mandring donga sundul kayangan julunggring salupa satemah ndadosaken titi wancine goro-goro apa to pratandane goro-goro goro-goro denten geger kayangan julunggring salupa gegering para dewa geger kaya dados sarana jumudhing punakawan cacahé papat ingkang dipun pandhegani Kyai Lurah Semar Badranaya dherekaken putra pambajeng nala garing panenggak Petruk Uragil Bagong gegure kewatina ramba sanging tlatah condong maja tengah kapiyarsa rengeng-rengeng diraskar iling-iling banyu masak
ya awak dhewek derek didhawuhi dereke pengajian bengi iki kok njo sambung nganggo wayang tujuane apa dakwah agama sinambi nguri-uri budaya ora eleke wayange tinggalane waline Gusti Allah arane ringgit Sunan Giri sing nganggit Giri nata ya Sunan Giri sing nata ning sing lakokke njeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman rikala semana jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah jas ijo NU jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama jas kuning bro rata bro modar ya wayang wis kok kira tembung apik Kang Gareng tembung apa wayang tembung wajib sembahyang disingkat dadi wayang wayang kulit wajib sembahyang kulinakno kawit alit tegese Kanjeng Nabi dawuh nang hadis sahih awak ndewek wong Islam kudu didik anak kawit 7 tahun wis dididik gelem salat 10 tahun kok gelem gurung gelem salat gebuk ning ora nganggo pentung nganggo pangandikan sing gampang ditampa dikai ngerti nek salat ki hukume wajib nek dilakoni oleh ganjaran sok swarga panggonane nek ditinggal dosa neraka panggonane ning wayang maknane wajib sembahyang dene wajib sembahyang mulo dalang sinden yoga lan masyarakat nek seneng wayang aja lali salat seneng wayang ora salat ki wong lunga ning ora ngerti dalane lunga kok ora ngerti dalane ora tekan tujuane ben mulya nang swarga mrungus nang ndero kanggo sing nonton weh sapa ngerti tontonan iso dadeke tuntunan timbang tuntunan ming ditonton jaman saiki akeh wong Jawa wis ra njawani bangga putrane iso bahasa Inggris ora ngerti basa remuk takoni mbane apik makmu nanti le mbruh kaplane minggat ring ndi kae mak nang desa saiki nyebut wis ora patut ora luwes ora patut priye Truk maksude nek nyebutke wong tuwa ki nang desa paling dhuwur bapak karo ibu ane ora luwes ayo bapak karo mak ora pantes bapak karo sibok ora luwes bapak karo biyung desa saiki gaya papi mami papi mami kemana mami sedang daud mami kok daud tungkai ting kletrek mami bel gedhes tungkai ting kletrek ini raine glowing wong nganggo skincare ngerti skincare bareng lho tomongi kae vokalis wedok neng nari grene tukang meneri mata koi banyu bening nang mepek-epek raine klowing tungkae mami papi kemana papi ngarit papi kok ngarit barine gawa belaranya untuk apa itu mami untuk urup-urup mami kok mau ngerti urup mami tengklekmu ning wayang tetep maknane wajib sembahyang sadurunge nonton ya kudu isang pan nonton ya subuh wong nonton wayang ora salat ki wong lunga ning ora ngerti dalane ora tekan duwe mulya nang swarga mrungus nang niruku hanek ki wayang apa Gong wayang ki pokok apik luwih apik timbang sing gek mrisani nang condo lho kok ngono mon aku ke wayang lanang wedok tak campur dadi siji nang kotak wis pirang-pirang puluh tahun nyatane seprene durung ana sing meteng wayang kon meteng ya kowe nek sing dicampur tadi nang kamar lanang wedok menungso dadi apa Gong wah ayo malah LKMD lamar kari meteng dhisik nek wayang ya apik tinggalane waline Gusti Allah ya panjen seni budaya ke hasil karya budidaya akaling menungso ya di samping ana pitutur luhur ya gawe menghibur masyarakat ngono jaran kepang lah jaran paling apik sak alam donya ke jaran kepang kok lho kok ngono siji-sijine jaran sing glitake nang pengimam Masjid Al Mujahidin condong sing ora bakal nguyuh ming jaran kepang oh ya bener mula jaran kepang jaran sing suci ora tau nguyuh ora tau buang kotoran mula nek sing nunggang ora tau sesuci ora tau raup ora tau wudu ora tau ngibadah sok pengkal jarane merongos nang neraka modar kono modar kaya ngono
sing nonton ya ora tau rauh pasuk surung jarane mlebu neraka. Lho kok ngelingake jaran ki pangke. Donya ki diumpamake kaya gegojegan. Allah dawuh nang Quran, wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Dan dunia ini tidak lain hanya sendagura ming guyon, gegojegan, dolanan. Wah ngerono wong wis nanjak karo donya nganti lali ibadah yo dilingake Kiai Danyang kula aturi kondur misahake sing dolanan. Oh kowe ngelingake wis dilingake ngono sing nyurupi ae piye truk dilingake meneh sompret mudar potro nyurupi. Oh kowe jaran kepang ana maknane. Ah iya lenggeran elingongger sekok marang pangeran ahli nglengger kono masane joget masane ibadah aja lali ibadahe. Topeng ketembung taufik manane pituduh. Topengan taufikon pira-pira pituduh joget sing mengko pituduh. Oh wayu apik kabeh. Aku ndek topenge warna-warna. Apa itu? Kebogiro, jangkrik genggong, sontoloyo, surung dayung, sumyar gondang keli, siripiti, melik kan duwe kabeh lho biyen joget. Aku sakjane dadi kiai saleh sing undang. Nek ora ngaji ora bakal ayam. Ki kabeh ana maknane. Contone Kebogiro jogete jelgadrah. Dadi wong urip aja kaya lakune Kebogiro, jelgadah uripe. Dudu wae ora mang mbok akoni, dudu wae ora mang mbok miliki. Nek pancen kepengin sawahe apa nek ngambake sawah aja nggo pacul, nggo dhuwit nyongkel dhuwure karo duel ngisore. Ora malah dhuwur gacruk plotroke ngisore. Wis sut jenenge Kebogiro. Sontoloyo, menteri sing muni itu banjir bandang membawa kayu lapuk kayak ngarik tapuk cangkeme kayak menteri pekok jadak-jadake menteri kayu lapuk wono nomor serine anyar-anyar terus diketoki kok kayu lapuk menteri matane pincang menteri balul-balul ha kowe Sontoloyo mangkelake gondang keli. Wah kowe pitutur luhur saya akeh wong tua sok lali karo anake duwe pitik jementir maghrib urung bali RT takoni Pak RT ndak prisa pitik kula bahasa anak wis beduduk lemu kae rada ayu rupane jam 11 bengi wedok urung bali ora takokake bali meteng mudiar saiki. Mula turaya kowe jenenge gondang keli tembangane apik. Alang gondang keli rama sapa mau sing kelangan rama ngono kae. Oh ngono. Siripiti. Wong wis tuwa ning Kakang Perceka. Ana dangdutan tak wis tuwek nyawer. Sampluk bojone kok cok gaya ora isin karo putune. Wong iki teko ora melik-melik. Ki wong melik-melik wong gedawan angan-angan. Melik ala melik kapulungan. Melik ala melik kapulungan. Ki wong gedawan angen-angen.
ana sing terkenal ya wingi-wingi ora kuwi kok Truk. Ah iya. Apa sing terkenal? Kidul kae apa manuk Baladewa pakanane apa ane Jawa ayo para bangsa ngerti agama uripe ayam tantramu Wicipi gitu tuh. Kiai ini rawuh. Ojo nemen-nemen lek guyon lak dumyang. Iya. Leret do menang. Turu. Oh, turu. Lai kekuk sak blito hemel. Nala kareng. Napa mau? Petruk. Napa Pak? Bagong. Ya Om. Om ki paman Gong. Paman ki Lek. Iki bapak. Menang kene padha seneng-seneng kowe padha bungah-bungah. Ndara Wijasena ki lagi susah. Awit Yadri Presa sinuwun Prabu Pandhu Dewanata seda rentuk jatahe swarga. Ing gandeng Ndara Wijaya mben kon ngaji kon mondok ditirakati. Gedhe labuhe wong tuwa marang putra wajib bekti marang wong tuwa. Dina iki Ndara Wijaya gek goleki swarga wong tuane mula Gong. Iya Pak, anakmu kon mondok soneke mati men gelem tahlilan yasin maca Quran gawe ngamal apik njurung kowe tekan swarga. Lho. Awong anak wis mondok setengah sasi biayane tau kaya sing gemblung kok Truk. Mondok nanti kali sat. Sing dikersake bapake pondok pesantren Drower. Oh. Padahal ini sak mondok-mondoke pondok pesantren kali sat. Ya Pak tak pondoke duwe-duwe semuting saleh salikah tak dongake. Ana yo kepengin mondok ning karo sekolah, ora urus mari ndok ya ana kuwi. Ojo nang kerokan ae kabeh. Wah. Ngono aku bareng yo bagi-bagi ngono lho. Ana SMP Al Haramain Penawaja Pendidikan Ahlussunnah wal Jamaah. Monggo ngajine gratis, sekolah yo gratis. Waduh, top. Heeh. Wong aku bar ngaji angger jam 5 tekan jam 6 aku mau mulangi bocah-bocah kaya esuk-esuk bareng heeh. Preni mulai ngesuk njukuk rapot mulai ngesuk. Aku ora tau njaluk duit. Guru tak takoni bal mulai njaluk duit ora murid mboten. Ha nek sasenane ora bukan karo pengurus. Ora kacek Pak yo kacek. Wis sasenane nggo apa? Makeme bocah tambah laundry bocah. Oh ngono. Ya Pak. Sing urung entuk nguruni santri ya saka daerah kene iki. Nah, cepak karo kerokan mulai. Iya. Ora apa-apa. Muga-muga kali nyuwun pangestu karo para kasepuhan, para kiai insyaallah kayak rancangan bangun pondok asrama putra 3 tingkat. Wis pembebasan tanah. Wis oleh ning urung oleh duite. Ya wis muga-muga lancar ya Pak. Ayo Petruk apa Pak? Awak dhewek ki arane punakawan. Puna tembung pono ki manane ngerti kawan kanca-kanca sing kudu pangerten. Jam pira Truk? Jam 1:30 langkung seprapat Pak. Lho, aku wis esuk 1:30. Oh iya. Iki pancen masane rampung iki jam 12 kudu wis rampung. Nek kepengen tak ya? Heeh. Bapak mau tidak ndi Pak? Oh mau ana ing Sumo Gedhe Wadas Lintang. Saiki sowan ana ing Condong ngesuk Pak jagungan ngrimpak sepuran pojok dhuwur. Laris ya Pak? Alhamdulillah. Nek karo mantune laris apa? Padha larise ora ngece. Padha larise ngece. Nyatane yo Pak Mustofa nek ora suwi le anca ya kaya rauman padha ya. Ora ndarani laris kok. Ning sangune akeh kono. Ayo ana regana rupa ya Pak. Ora ana rega rupa pancen jenenge kono enom lho njero sangune rada akeh. Wis ayo didane monggo Pak. Ayo.
poso nasgong liwani pasane satu galak jim setan priprayangan ketone wis sayang. Najan to kata godho gedhe tingkatipun Raden Wisnu Manggaharti mujur ngantos dumugi kisi ing Jaladri. Mandeng pucuk drana nyawang tengah segara ana teja sak sada lanang ya tejane banyu Perwitasari. Jegur Jaladri Sang Wijasena. Dering sawetawis jumangkah kalibeng Sang Nagaraja rajane para naga. Giri pinuran dualas. Nyerimpung lakune Wijaya kadupak manggil ngetek lentising Wijaya lambah-lambah lutiranyong. Rikala semanten Raden wis memutan kagungan sifat kandhulipun kuku Pancanaka. Utubung kukuh Panca Winani Manaka tegese wektu. Dadi Wijaya nang candha maja tengah kedupe mlebu swarga limang wektu salate kudu kukuh. Mata mantra Sang Wijaya kumatur matur mantra. Sebulke kuku Pancana tamake jajane nagara Jemu cadhake kita.